Apa masih remusakan hati aku kembang hidup sari Apa masih remumargi wong manis aku kan bakal ngliwati Mikir rasa jagat raya Ngaliana Wakirlan samudra Narang ramah istik hadu Dadi ati salase Hai Bisa Bisa ya? Iso ngimbangi ya? Ready ya? Gur ngono ae piye? Oke, masuk. Gur kaya ngono ae. Bisa toh? Oke. Blak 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 bisa. Bisa. Tapi ya, biasanya kayak gini lho Ki. Biasanya kayak gini lho Ki. Hah? Setel ya, ya kan ini. Bisa. Ojo dhuwur-dhuwur, kok ndak jeblok. Ora apa-apa. Aman ya? Man. Oh, sik. Manut tibone ingsun, gitu. Ciro lu. Ah, kurang sompak. Beda. Bisa. Ya. Ciro. Ai. Hah? Kurang dhuwur. Alah gur ngono ya iso. Ayo. Ah, Dik. Di. Perasaanku gak penak. Malah dijejeg aku kok malah njongo dhewe ya. Ya. Nalika sira ing dalu ngono kuwi ya. Heeh. Lirike ngono kuwi nek lali ngono. Kok nek lali. Kowe aja nantang bocah-bocah mburi kuwi. Aku kan lak ngelekke to. Nantang. Aku ngelekke ora ngangkon ngiringi. Kowe aja nantang bocah-bocah mburi kuwi. Diladeni tenan kowe engko. Ampun ya Pak Bayan nggih. Nah, ayo sing bener. Sing bener ya? Bener. Bener nggih. Piye iki? Nalika sira ing dalu. Oh iya. Kapok. Saben bengi ing dalu. Lho, ora pas. Petuk. Tiningane. Nalika sira ing Lirike ngono-ngono kuwi. Lirike ngono kuwi mau. Kapokmu kapan? Kapokmu Apa ora to? kapan? Njaluk ngapura sik. Njaluk ngapura. Kowe iki arang-arang melu. Kok malah nantang bocah-bocah. Nyen ngapet ning masih. Hah? Alah, ya. Ampun nih Pak Bayan nggih. Iya. Wong ayu. Boket, boket.
dereng mati mboten apa. Orang modar ora. Mati di ces. Ora iya mati di ces. Kok mau mati yo di ces ini ya. Mas Farid. Matur suwun nggih. Ora iso di ces. Iya, ora. Nalika Piye neh? nalika siramu nalikane sepisan ketemu kowe lunga ora pamit aku monggo Mbak Nita Piye maksudmu? aman kok ya enggak aman Alah. Wis kancane Petruk iki. ya